pangkat pasca dengan Nyai Blorong. Pilih diukur fungsi pandan kekek. Boten tinimbalan wantun rawuh boten dingersa dalu. Sejatosipun wonten sawijining pawongan kepengin mujo lawan Kanjeng Ratu Nyai Blorong. Apa pinten sakit itu? Saestu, Mbak. Yen pancen kaya ngono, ayo jalan paten pakan kene. Yes, boten sawuh. Pengen sugih ora salah. Ora tau tinggalan ingsun. Yen ora kuat, kira-kira apa? Nggih, kula Setyaka sekali Sutora. Sampun kula angketaken. Kula kepengin ngaji kaliyan Nyai Blorong. Kula kepengin puja Nyai Blorong Setyaka kepengin dados tiyang sugih. Apa kuwi tenan ki apa? Saestu Tenan patimu tenan? Siapa? Yen pancen mantep pati kepengin mujo lawan ingsun. Betul dia iki. Sira udah kata suci. Ning kene sira udah kata uripku. Coba ngrasake. Iki kan suci tekan dhewean ndana. Kuwi siapa? Ayo. Jangan
Pamit dan kita. Boleh maaf bisa